Jane ke RT ke arep nggawe acara apa sih, Jul? Lah ngombo to, Jet. Mau ngomong karo aku mau duit 500 masa arep nyewa salon sing mak ger ngono ke. Ngono. Oh, semune iki ger ngono ki paijo. Ngono. Jalukane sing suarane sing mantep, duite 500 apa cukup? 500 apa cukup? Biasane paijo nek ora nang omah ki mesti nang Biasane paijo nek ora nang omah ki mesti nang pondok, Jul. Tapi katanya iya, Det. Ngejal, Pak. Lah kae wong turu matang-matang kae lho, Det wonge. Jangkek malahan batang ki. Ayo diparah. Gaduke paijo kerjane wae ndengene. Cocok iki, Det. Turu batang ngoroke kaya ngono ki. Kae kowe iki ngorok lho, Det iki. Ya Kerjane wae ndengene. turu batang ngoroke kaya ngono ki. Kae kowe iki ngorok lho, Det. Cocok ki kerjane Gus. Iya wae, Jul. batuk. Lagi wong turu mimpi kelon karo rondo. Ganggu iki. Malah iya ta, Jo? Iya, Jo. Apa to? Kampret iki. Lagi wong penak-penak turu kok. Ganggu wae. Aku kene ke goleki awakmu, Jo. Dikon Pak RT arep nyewa salon. Awakmu butuh duit apa ora? Ngono lho. Ya gelem no. Cakep takon. Njaluk mesti sing larang apa sing biasa? Ya Pak RT mau njaluke ya sing makjos aja wong wis nggaweni duit. Oh lho, Jo, lek Pak RT ki njaluk sih mak gler ngono kuwi lho, Pak RT ki. Lah tenan apa kok, Det? Ya tenan, Jo. Mon aku wis gaweni duit kok karo Pak RT. Masa aku nyelih tok. Yo tenan lho, Jo, Pak RT ki njaluk sih mak gler ngono kuwi salone ki. Si mak gler ngono kuwi, Pak RT ki. Ya kemungkinan Pak RT yang nyewa lah, Jo. Iyalah, Jo, kanggo acara Pak RT. Dan apa ora ngomong kat mang, Lah kowe golek sampeyan tok mau ora ketemu mang batang nang kene. Batang gini. Yo lek ngono yo, nang omahku kono yo. Ayo. Tenan, Det. Pak RT ki senenge pol. Disewakne salon sing mak ngono seneng. Muka-mukaan ikan kulit badan. Badane wis mendingin. Kena dinyang kok. Ayo mbok kene lho. Ayo mbok kene lho. Jo. Iki salone sing standar. Wah, sing standar ya. Yo. Lek sing iki sing rada murah. Iki sing rada lebih murah. Titik lah. Lah sing mak geger Lek sing horeg ning ngono, gudang kono. Ya wis kene sik lungguh sik. Karo rokokan lho. Piye lho, Jo? Pak RT gaweni duit. Yes, semene. Njaluk action. Action. Anu lho, Jo. Pak RT ki njaluke salone sing munine pokoke mak gler ngono kuwi. Duit sak menok njaluk son horeg iki lho. Sok Pak RT iki lho. Wong juragan kok nyewa salon horeg kayak ora
mampu gitu. Sedangkan sing salon biasa ae megur 5 juta. Mosok lagi engko lagi bayar transporte, operatore, mangane. Terus karek piro ya kaya tekur. Lah kira-kira iso apa ora to, Jong? Marai Pak RT ngweki duit ki semono lho. Ora iso butuhe nyong gaweni salon lah, Cok. Pak RT wis gaweni duit nyong nduran ora oleh salon bahaya nyong. Sony nyong wis oleh komisi barang. Ya wis enak engko sing rega 500 tak golekne engko. Iki lho sing rega 500 iki. Ora usah semang ngecek, ora usah semang ngontrol, los pokoke. Lek sing rega 500 yo iki. Lek iki ora semang gunane biaya transport. Ora gunane operator. Cukup manual, wis los pokoke. Lah, modele cilik temen, Cok. Kayak lemper. Jo. Lah mik sakmene iki apa iso muni mak? Leger ngono iki. Lah Pak RT njaluke iso mak. Iso horeg lho.